Querían comprar un bicho que cayó. Apa to yu ngamuk-ngamuk yu? Iki lho bojoku ra gelem kerja, ndak turu-turu ngene iki piye, Jejer? Ya sabar yu. Sabar piye wis tak sabar sabarke kok. Ya wi ngombe apa yu? Mbah sempak iki lho. Ah, dobolong kabeh ngono to yu. Mung ra iso nang satu uku kok. Oh, ya wis dirampungke. Yo, tak rampungke sik lho, wis mabar lho, wis anak rewel, urung adus, urung sekolah, urung ngaji, urung mangan, jerembes. Bojomu ya kan ngiwangi to yo. Ngasek men ngiwangi bojoku ki. Ya setiap hari gaweanmu yo ngono kuwi terus yo. Iya, ora leren ngene iki sedino. Nah. Bariki kok lapo genten yo, Mas. Iki ngadus iki mak dulang ngeter sekolah, ngeter ngaji. Memenik klambi sak kakehe ngene iki. Lah ngono kuwi mending nggawa pembantu yo. Lah piye nek bayar nggo godhong? Yo nek nak gelem nggo godhong ya bayar nggo godhong to yo. Lah yo menak men sing anu. Wang turu termasuk diluk kok. Iki memene susahan ini iki nggo anak. Repot aku ngene iki, sendina. Kering pala-pala ngene iki. Mendingan lunga nek luar. Romper gaweane genter masak. Masak apa yu? Masak tahu ki lho. Arep mbok gawe apa yu? Tak nggih jengen. Lho. Lah kowe iki saiki dukun apa-apa yu kok mas-masane akeh men yu? Aku apa? Aku gak dukun kok. Dewi mas-masan lemu tuku adol apa kowe yo? Iki adol pitik, iki adol entok, nah. Iki adol kebu. Lah. Lah kok akeh men yo. Lah apa ora mbok ge sangu umproh apa kaji ngono to yo? Lho iki pikirane sok menah. Oh ngono. Sementing duit mas-masan akeh. Lah ndi ya mas-masamu dudoke aku kaya apa yo? Lah, tak hitung isik yu. Siji, loro, telu, papat, limo. Lah, akeh men to yu. Terus ke masak. Lah, gas mantek niki. Kowe ora wedi kecipratan yo. Aku wis persiapan helm kok yo ya aku lari masak yo. Lho kuwi jenjene apa masak apa penong pasar yo? Apa? Jenjene pe masak apa penong pasar? Pe masak. Ya tapi ora kecipratan lho. Rasane kaya apa kowe yo? Apa? Rasane kaya apa? Sabane elek ra iso dandani kok yo. Lho yo kuwi gelangmu didol. Lah, piye ta yo wong rame pengen dia mas-masan akeh kok gelang didol.
Oh, leng goreng karo joget ngono to yuk. Iya, kayak anak musik. Oh, ngono.